diantol gulumu kowe. Coba gandane ludiramu kaya ngopo. Nek pancen gandane ludiramu ana ning celurit kowe iki ambune arum kowe ratu mindak sejeng. Nek ambune bianger kowe pancen wanita pelanyan, kowe tukang lebokno lanangan, kowe termasuk wong wedok sing seneng karo garangan kowe. Juh. Wedoan gambar apa kowe? Wong lanang dadi tumbal ning praja, wanita nyawa, kowe malah demenan karo wong liya. Biajingan kowe yo. Coba. Kaya ngopo tak gandani lo diramu. Loh, gandane kok arum, Jo. Cahayu dalem Kang ora nyono ngrang legiwa kapang sanget pun kakang kepengin ketemu marang kowe kae. Injih kula nggih kapang sanget Kowe yo kangen marang pun kakang. Injih Kang Mas. Pun kakang ngupadi sarana dadi tumbaling praja mlebu ning medaning palagan. Tanjung kepiye? Nggonmu nata titipan teping swasana lak ya padha genah kabeh to? Alhamdulillah aman terkendali. Anak-anak ya wis kepenak kabeh. Sampun. Redana sing tak kirim rikala aku ana ing medaning palagan wis mbok nggo jalan-jalan wis mbok seneng-seneng. Alhamdulillah amanah sampun. Kowe ra kangen karo pun kakang ta? Pripun? Kowe ra kangen karo pon aku? Nggih kapang sanget. Ah tenane. Injih. Ora kok ora meluk marang pun kakang ra kangen karo aku. Jaga jarak. Oh iya, peraturan isih ana peraturan kok Cahayu nggih. Tanjung. Injih Kang. Kowe tresno lahir batin lawan pun aku. Tresno sanget lahir batin. Bebasan tresnamu kaya ngopo nggonmu tresno marang pun kakang? Bebasan sakjroning samudra. Wah, sakjroning samudra? Nggih. Wah. Samudra sing paling jero. Paling jero kowe tresno marang aku ya Allah. Bungah tan kinira aku ndek bojo kaya kowe kan. Injih. Ku yen jering samudra, yen pira to dhuwure tresnamu marang pun kakang Yai. Sak dhuwur-dhuwure langit sing paling dhuwur. Wih. Dhuwur. Kowe ya tresno karo ana. Injih Kang. Ora ana wong liya liyane pun kakang. Mboten wonten. Ora ana liya liyane pun kakang. Ning jroning atimu ana jenenge pun kakang. Nggih Kang Mas. Tenane. Injih. Apa kowe digodho karo sing ngendang? Aku ya mono. Kowe milih sing ngendang apa milih pun kakang? Nggih milih jenengan to. Oh. Kowe digodho karo sing gambang, sing rupane kaya garangan kuwi milih aku apa milih kono kowe? Nggih milih jenengan. Kula mung setunggal jenengan Kang Mas. Kowe digodho panjak bonang sing nganggo kacamata kuwi? Nggih milih jenengan. Tenane. Injih. Loh Tanjung. Pun kakang sida paksa bungah bareng aku tekono bale wisma kowe macak ayu kaya ngono ya Allah pas aku wedok ning donya ki ngungkuli ayumu ki ra ono Tanjung ya Allah Atenane ya Allah kok ngando sungguk mentul kaya ngono mentul kaya ngono ya Allah ya Allah lambemu Tanjung. Inggih. Aku ora njaluk leno-leno, aku mung njaluk dhuwit 2.000 apa kira-kira mbok keki ya. 2.000 Mas. Heeh. Ceweke dhuwit 2.000. Apa kowe tak kei dhuwit 2.000? Malah aku mbok kei dhuwit 50 ora Ajeng jengke napa to Mas kok 2.000? Tak nggo markirno atiku ning atimu Cahayu. Oh alah tenane. Yen aku entuk ora mung dhuwit 2.000 aku njaluk kabel. Apa mbok kei iki dino? Tak paringi. Wih. Ajeng tinggi napa to Mas? Tak nggo nyambungno tresnaku ning atimu Cahayu. Tenane. Yen aku mbok kei Engko ndek mbok nggo nyetrum malah. Tak setrumke aku ning atimu. Ya Allah wong ayune kaya ngono. Ora rugi aku duwe bojo kowe Tanjung. Tanjung. Wong kok janggute kaya ngono ya Allah tak jiwit kowe lho.
Apa kowe tak jiwit janggutmu. Aja ngono ta, Mas. Aku nek wis kangen iki nek aku ora semangat, ora sigrak, ora genah. Alon-alon aja grusak-grusut ta. Ndang gagis, lah anake tangi, Tanjung. Ndang gagis lah anake tangi. Ayo ladenono pon Kakak. Aja saiki. Ladenono pon Kakak. Aku wis ingin lho. Aku wis ingin aku dadi pembaling pro. Lah kok moh kowe kena ngopo? Aja saiki sih. Ana apa? Ana wong akeh aku. Ora apa-apa, ning donya ki mung nggone aku lan kowe. Sing ngene-ngene kabeh ki apa cara-cara ki ngontrak kabeh. Ngontrak iki. Masamu. Donya ki meleki aku karo kowe cah. Ayo Njuk. Apa kowe sak kapang sanget pirang-pirang dina 100 dina ora tak dungo, 100 dina kowe ora tak jejeri apa ora kangen karo aku? Injih kapang sanget kalian panjenengan. Neng Jung, aku pengen takon karo kowe sejatine. Injih. Rikala aku dadi tumbaling praja maju ning medaning palagan pun Kakang Sidapaksa ki entuk sedulan. Yen Tanjung kuwi duweni wong lanang liya saklunganipun Kakang kuwi bener apa ora? Ampun percados Kang Mas. Saestu. Tenan? Tresna kula mung kanggo panjenengan Kang. Mosok tresnamu mung karo aku? Injih. Ning ana panyeduling para wadya balaku. Kabeh adi sing ndak kanthi wis ngandhake. Yen aku lunga kowe sedeng karo wong liya. Mboten Kang Mas, saestu mboten. Kowe ora usah silat Kang Dadi. Lambemu. Kowe ora usah gawe-gawe omongan sing ora cocok. Mboten Kang. Abdi sing ndak kanthi sakmenake matur marang pun Kakang Sidapaksa. Saestu mboten. Apa perlu tak bukteke tak takoki abdi sing ndak kanthi ana papan kene. Injih. He, kabeh abdiku sing ndak kanthi. Abdiku sing ndak kanthi. Sri Tanjung bojoku iki sedeng karo wong liya apa ora? Fitnah niku Kang. Jare tau karo panjak peking. Sing rambute gondrong kuwi. Lho, jebol kelakuanmu bosok. Jong. Panjak peking wis ngaku dhewe. Hei, panjak peking aku dhewe. Panjak peking aku dhewe. Mboten niku. Kowe tumindak sedeng. Fitnah Kang Mas. Ngomong kali panjenengan. Kowe ngerti ki apa? Kowe ngerti ki apa? Aku wedi. Kowe ngerti ki apa? Kita gorok, kita giantolo gurumu tugel. Panjak peking aku dhewe aku lunga kowe sedeng karo kono. Mboten Kang Mas. Kowe lunga. Panjak. Jong. Madhep ora rene. Kowe ngaku apa ora? Sampeyan nggo pocong. Jung. Ma. Timbang kowe engko kewirangan timbang aku sentek sabar kowe ki ngaku karo aku. Mboten saestu mboten Kang. Kowe ora tumindak sedeng. Mboten. Kowe ora tumindak sedeng. Mboten Kang Mas. Ning kok ana rokok ning meja iki rokoke sapa? Lho, kae sing duwe rokok ngaku kelakuanmu. Sakit Kang Mas, sakit. Ancen nek pisanan iki lara tak kandhani. Kok nek bolak-balik ora rasane ae pokoke. Tenan tak kandhani iki rasamu. Kowe ngaku apa ora? Mboten Kang Mas. Ya ngene wis, ora usah dawa-dawa, ora usah nangis. Lohmu ilohi palsu. Kowe wedokan sing tukang mlebuke welanang ning bale wis. Mboten Kang Mas. Kowe wanita pelenyan kowe. Mboten. Wanita pelanyan. Suci kangge Pak. Suci apa? Loru. Ancen loru terus sabari ayo susu penak kowe. Kanggo mbuktukne tresnamu marang kon aku. Tak gantol gulumu. Tak gantol. Mas, kula purun panjenengan percaya pati Kang Mas. Kowe gelem tak percaya pati ki di penjaluk apa? Sadurunge tak pateni kuwi njaluk apa? Kula gadah pitungkas Kang. Pitungkasmu apa? Menawi rah kula gondo arum. Ateges kula utama Kang Mas, kula suci.
Nanging menawi rah kula gondo arus. Yen rahmu gondo arum, dianger. Kula tumindak setting Kang Mas. Oh, ngono ya. Ora usah dawa-dawa. Tak giantol gulung pedhot gulung yen pancen rah ludiramu arum kira tumindak sedhek. Ning ngantilah ludiramu bianger, kowe wanita pelanyan, kowe wanita sing done wong lanang liya mati dening aku, Jung. Mati dening aku, Jung. Wis tak giantol gulungmu kowe. Coba gandane ludiramu kaya ngopo. Nek pancen gandane ludiramu ana ning celurit kowe iki ambune arum kowe ratu mindak sedhing. Nek ambune bianger kowe pancen wanita pelanyan, kowe tukang lebokno lanangan, kowe termasuk wong wedok sing seneng karo garangan kowe. Juh. Wedoan gambar apa kowe? Wong lanang dadi tumbal ning praja, wanita nyawa, kowe malah demenan karo wong liya. Bajingan kowe yo. Coba. Kaya ngopo tak gandani ludiramu. Loh, gandane kok arum, Jung. Cahayu, aku sing kleru, Jung. Aku sing kleru. Lah, Jung. Kowe kok mati, Cahayu? My darling is I love you. Aja mati ya. Aja mati, Jung. Jung, duit, Jung. 1 juta, Jung. Iya, yen pancen kono gandhe tungkasmu. Sesuk yen dadi kutha, kene tak dadekno kutha Banyuwangi, Jung.